Wes, pokoknya ini nikmat luar biasa. Masak dadaan kayak gini malah enak ya, teman-teman. Sat-sat-sat mateng. Pantap jos. Jos tenan iki. Pokoknya nek masakan dadaan iki enak. Iki jan koyo nganu ya, neng nggon saung. Koyo jajan neng kono kae, kali-kali. Mantep. Ini kene lek Toni nek Kakung nih ya. Bayangkan sing ada. Lah Mbak Nong tak celuke ono jerene wis bar maem rarene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini sore-sore saya mau masak untuk persiapan makan malam ya. Untuk hari ini tuh makanya kurang sedep ya, kurang selera. Jadi kita bapak jalan jaluk dimasak nih dadaan. Wis yuk ikuti apa yang saya masak sore-sore untuk makan malam. Paling kok makme bar maghrib ya, sisan bendung ngumpul. Soalnya Rijal barang nih yakin ini cik sekolah. Terus percel yo standang gawe jian yo. Nek anu apa mateng kan sedeng percel juga udah leren. Nah iki bumbu ini mbuh wis meresep apa urung ya, teman-teman. Soale dadaan iki mau Bapak Rijal enggak selera makem jarine kon gawe panganan sing anyar ngono sore-sore. Sakjane yo panganan mau ki iji, tapi mbuh ora selera iki yo. Mau gawe capcay jane yo sayur-sayuran campur bakso ngono. Yo enak. Cuman kurang selera. Kayak minyak kuis panas, tak masukin dulu ikannya. Ini ya, lagi goreng belum matang. Ki memang sengaja nggak tak potongin ya, gede-gede ini. Ini biasanya tak pindang, tak potongin jadi dua. Dan marem ini. Rijal, ar ngaji Jal, ar ngaji. Tukok nongan timun se, gue lalap. Rijal ar ngaji, boy sama bareng pora. Sabang. Beri. Sabang. Perung matang. Lah. Lah iki sing goreng. Eh. Tuku setengah kilo nopo piro? Tadi nah. Ngarep. Lah, biasanya sampai nek ora dibel dhisik kok kewarken. Iya. Jadi iki anu. Dadak. Sabel terasi bakar kayak ini esti nih lo. Aku udah tak nget, layon udah tak ngeteri rono gah wong dia keselera mau. Ini mempersiapkan untuk makan malam dadaan ini. Kamu tak ane entok entok, no, tak terinton to. Sampan rene aku rono mau nanti ngadang. Ya saya ini jarak cilinnya nyambel kayak nanu. Kayaknya Rizal reso bareng ya kok makme. Rizal Mbak Nung tak beli nih, gelem rene. Iwak yang bakar terasi, gedean gini nih. Kita siapin dia yang lemper, semateng. Bapak Rizal lagi bikin minum untuk Pak Doroja. Gularen. Aslinya doning gubuk kono kayak dolek-lek aneh kono. Padang. Iya. Wes aku tak ngulek bubuk sih, terus nanti ke gubuk ya. Silir neng buri. Teman-teman, ini udah mateng ya. Wes siap kabeh sambele wes tak ulek. Wes pokoknya iki nikmat luar biasa. Masak dadaan kayak gini malah enak ya, teman-teman. Sat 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 mateng. Kita makan bersama kayak pumpung Kang Uja wes ning kene. Biasane nek ora di bel apa di omong sik ngono kuwi wes maem kadang. Wes kebetulan Kang Uja gelem rene aku nek rono iki jan wes kesel. Oke, ini habis maghriban, wes anu mateng ya. Kita usung ke belakang, kita akan makan bersama di sana. Oke, nang Bapak Rizal salah wis diusung ning mburi. Kang ayo Kang diusung ning mburi Kang. Makan bareng. Bu Bapak Rizal go apa ge anak? Oke, go go nyeru lalu. Bisa kepu iselah kah ora tak ngetok. Ayo ndok kita makan di belakang ya. Tak usung dulu. Yuna bantuin bawa anu. Gelas. Kuwi cara teh gawon. Yuna, Yuna nggowo kuwi ya yo tek iso. Yun, lha iki dicomne teh nang Kang Ucak. Teh nang Kang Ucak nang Bapak Rizal. Nek brayut. Iso ora? Iki baleni ne. Siki kita ke belakang ya. Tuh di belakang tuh orang kayak pondok santap.
dilapi nampak jalan gulingku tapi sose enak kebul tangan kalau ngon panduran kono enak ini urep lagi urep eh enggak jadi seko kempu anu jedeng bisa se korone mbuh enak perak mbuk gula lah toh omek oh jarang kadang tak kocor kadang ora. Yo lan dhewe sambel. Lho, lah melah tak dawa kenti mong. Lihat ya lah. Lar tak juk wis ora enak kok. Kek goreng lote kek tak jalan kek lali. Lah mah tak balene wis ora enak nggon. Lah ning ndi? Lah nyempuh. Pak sing ngelih, Nduk. Ayo, dhisik dhewe Pak Dhe. Nangan dulu kamu. Mulai apa? Di setuan aku mau lo nangan di. Dulu yuk nangan ngasih. Wah. Sing penting lo sambel le. Iya iya. Kelalos. Ayun, ayun. Sambel gak pedul lo yun. Patin, patin. Saya cek nyetop nih waktu. Iya, dia kan. Rizal, tak cawe nih nih. Kok tuh kerotek-kerotek? Baru piring cilik kan ya? Hah, kelas cilik. Piring cilik lah. Gua apa? Oh, tiru-tiru neng restoran ya? Ya, orang neng restoran. Kuat cilik. Kuat cilik lah ya, enggak, enggak? Kuat cilik ya? Nanti orang yang cilik aja. Terus nanti anak potong. Monggo teman-teman kita makan yang sambil. Aku nyuka cilik. Nggak pedes sih gigi, sumur-sumur. Aparat datang dunga nih. Hehehe. Doa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa Pak Dio, Raisa, Duk? Bismillahirrahmanirrahim. Saya rapat koros di sini. Rizal jilinnya balik, ternyata. Banyune banyu jeruk ngene iki. Tapi rasa kecut tak wis. Rasa kecut wis. Tomate. Padahal kemudian bendinan lah sate. Gawe ngene iki. Dadakan ini mah seger. Ngren es tiyo kerep ngambil nuwi. Ya. Seneng kok. Tak ada arah diwaca mas turu ya ini. Salah. Ayo sal. Aduh. Pak Kia, mesti harus minum bu. Tak betah nih harus tidak minum. Enak deh, dihabisin no. Kue ini mah gelas mah nggak ngenteh ngerti ngono balik seko ngaji. Lah kok ora bareng isak sisan dengeran jal. Tak ngele. Wis kita makan bersama-sama ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. War, teman. Hmm.
Ini kecar. Piye, nikmat. Mantap, mantap jos. Jos tenan iki. Pokoknya nek masakan dadaan iki enak. Iki jan koyo nganu ya, neng nggon saung. Koyo jajan neng kono kae, kali-kali. Mantep. Mas pemancingan. Bapak Erjel mung ngene. Ya jajan yuk ngono. Masak-masak opo sing enak apa jajan. Lah kan dipaten yo wis masakan ngono. Mak mungkin rasa seger dino imu. Oh iya kolamnya indah ya dek. Kolamnya isine gurturahan biyen kae. Ini kaya nilai Tony, nilai kakung nih ya. Bayangkan sing aduh. Anu nganu tak celui jarine wis makmu rarene. Engko kan ngocan neng kono marem. Bareng-bareng terus nusul ning Jawa. Tapi ora suwe-suwe ngono. Ora suwe wong cah sekolah nurut cah libur kuwi guran nek sampean mangkat iket saiki lah. Tapi kesuwen nek saiki yo. Yeah. Sebulan lebih. Dok ngene ngono kok, Dok. Iki nek nang rumah makan yo karek nyantai, karek bayar neng kasir, iki gratis. Mau aku males ngono ya ora makan-makan kayak gini. Paling-paling metu. Ndek kopius. Yes. Alhamdulillah ya teman-teman, kita makan seperti ini aja udah nikmat luar biasa. Dan ini sahdu tenan iki. Malam. Ya, tuh. Belakang sana gulap gulita. Tapi ini sangat terang ya, lampuku gowedi. Wes ya teman-teman, ini tak tutup dulu video ini. Kita mau ngobrol-ngobrol dulu dan besok jumpa lain waktu. Dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh Yun, jangan di. Karo mama sih guys. Kita cerita-cerita di sini aja. Pak De kan pinter cerita. Iya. Kelintingan, cerita nih. Cerita nih. Kancil anak nakal. Opo nenek-nenek mancing ikan. Dimakan buaya. Tapi ning jero sarune. Iya wis pindah ning jero. Lha kae Pak Dicar nglinting kok. Linting apa? Bene silir ning jaba. Iki lho suasanane penak ning mburi.